ngonten sih. Oh, ngonten to. Oh, piye sampean ki kok Kaya apik ngono, kaya VC. kayak VC. Lah piye to ngonten ki bes. Stop it. PCC. Pica, bingung aku. Ora apa-apa Mas, ora ini anu pinarak-pinarak iki lho gone nek papat ki. Diseni wong loro ya. Diseni wong loro ya ora apa-apa sih. Tapi piye iki? Sampean me inframe apa ora apa ngene apa nyapa? Ngene ae. Wah, dadi kayak omongan tapi ya ning tengahnya nek kamera ngene. Heeh, los. Ora apa-apa. Oh, sampean ora endi ki, Mang? Wong arep pelatih yang kanca-kanca wong teko lagi. Kancamu iki kancamu. Iya iki. Lho, Bro. Masalah mah. Morone aku tenang lho. Lah kancane tekan. Lah iki kanca-kancamu iki. Kok latihan apa jenenge arepan? Latihan bareng. Masalah mah tengah aku. Terus guys. Ngene ya bang konten iki ngene heeh. Kayak delok guys ngono. Sumuk ya, Mbak ya. Sumuk. Sumuk. Orane angin nih. Oh iya bener sumuk orane angin ya. Angin. Bener. Oh iya kok rene ya ning ndi angin. Lah tapi adewe ngene iki menghirup apa? Oksigen. Lah beda ta karo angin. Ora beda. Sampeyan ben SMA apa IPA IPS? IPA sih. What? Tapi orang guruku ora tau nyebut nih angin. Karena angin enggak punya KTP. Angin rande KTP ya bener guys. bener ya bener. Lah duwe KTP gak ini nang piye to? Maksudnya apa? Tapi aku tahu duwe cita-cita demo awan mas. Pikiran ra, aku pengen biar demo awan maksudnya kayak